Nabi al-Islam tumugi pade faridatan ala kulli muslimin wal muslimatin minal mati ilal lati al-Islam tumugi pade. Salia puji kedungipun ilmu agami al-Islam tumugi pati yang bersama wajib lapangi dawe sata tako suci tegese suci dan kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam tumugi pati. Ya, mari niku, mari niku. Kobrone. Njaluk kobrone. Ayo ayo Lokajaya. Ayo ayo Lokajaya. Ayo ayo Lokajaya padha latihan. Dalam seminggu Lokajaya. Dalam seminggu Lokajaya. Dalam seminggu Lokajaya padha latihan. Wes mangsane Lokajaya. Wes mangsane Lokajaya. Wes mangsane Lokajaya. Ayo padha ngaso. Padha-padha Lokajaya. Padha-padha Lokajaya. Padha-padha Lokajaya. Padha latihan. Pamit mak pamit sampean. Aku jari Pak Ketua kon dadi iki. Oh sik dadi sedelo. Apa kon dadi? Kon dadi apa ki dadi lanang yo? Apa iki lagune apa? Lagune apa ki pi? Wi dadi wi pi? Sapa sing dadi? Maendang. Oh alah. Isra Mi'raj berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam. Dengan ini sisa fardu 5 kali sehari dan semalam. Isra Mi'raj berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam. Dengan ini sisa fardu 5 kali sehari dan semalam. Wes mari kuwi. Heeh. Apa mak? Burung mari. Pamitan. Pamit. Pamit mulai
kuwi tok. Edan. Ih, HP nih. Wis cukup. Wis cukup tuh. Jaya mangkatan wau, Bapak Monolan dari Lokajaya. Bila mana ada kesalahan, mohon maaf. Setengah lagu damel miyak suasana. Monggo Mas Ubi jampar atini Mas Apan. Juga lagu kagak Mas Apan. Yo. Mas Apan singer ini dampar hati. Nirmala ayo kusuma perasayo nuwuki tresna liring suaramu alas pangucapmu tansah gawe tentrem kalbu ora krasa anci sore nganti wangi entae neko kumati bulan dadari aki toke nambah tresnan kelingan nalikane sesandingan manis esemu rebut rasa dodo sorot netramu landep nadeping sukma saben dina gawe atiku mata tresna tanah padaya lan wikara nirmala ayo kusuma parasayu nuwuke tresna liring suaramu alas pangucapmu tansah gawe tentrame kalbu tenganganku sumanding sirahmu bangun tresna ukir cerita tresnani awakku nganti walas asemu janji suci sliramu sawiji tekane ngopati ora krasa wanci soreku nganti wangi endae seko nganti bulan dadari aki toke tangga tresnan nalikane wingi isih sesandingan manis esemu rebut rasa dodo sorot netramu landep nanceping sukma saben dina gawe atiku mata tresna padaya lan wicara nirmala ayo kusuma parasayu nuwuke tresna liring suaramu alas pangucapmu tansah gawe tentrame
Jampar Ati. Rada kagok Mas Apan. Nggih, matur suwun atensine teman-teman. Lan semoga Bapak selanjutnya. Bapak klasik Lokajaya. Monggo. Onje rencang-rencang ing sak dhuwur panggung derek ingkang mandhap rumiyin. Wah, iki full iki 20 anu iki personil. Muga-muga ya panggungnya aman. Kinambareng tanah Jawa lumabu agama Islam tan kendak papalangkang dumati wali songo kang nglampahi lumabune